Loro hatiku keloro loro rasane ganti tembus ning dodo nangis kuwi iki mergo kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki Debatan sagunging para yang badhe para kuntur kindereng aturaken sikuntur matur sembahipun satrawipun kados atos sagenipun kuntur mugi sambutanipun tansah pinanggihan rayu wilujeng tumugi wonten dalem yuk tiga candut Alsa Audio. Sedherek rugi dimaten saking rombongan saking Melaki Argosari. Niki keluarga besar saking Pak Wawan. Dereng aturaken malih ke kundur. Sing ono gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya ayumu saiki kowe lali karo aku Sweet
Salsa Audio. Ingkang wonten sebelah kanan kesempatan ugi Bapak Ibu monggo sekecakaken akan barang lenggah monggo dipun sami pasuganipun. Ku
kasih Reno, spesial buat ibu-ibu. Buat kagem kocok-kocok para gobingking. Yeah. Yuk, Tias Waida. Deka Jandut, Awaza Audio. Kita sampaikan selamat siang juga nih kakak teman-teman atau bikin bu. Sugeng nyambut damel yang wonten wingking. Sayangku adalah ning kene. Saisi bengi buku Kita sama-sama yang di belakang pada bebas ini video siang semuanya yo. Spesial kagem para yang wonten wingking. Jangan lagi Mas Gotong karo bola-bola. Semuanya sehat selalu. Sing longgar nek ditandingan jogetan mboten apa-apa. Gotok kesel mriki mboten apa-apa ayo. Saya pengen joget kesel enggak apa-apa. Niki ada juga di juragan transportasi ini ngene gini no. Mas Gotong lo bayangke.
aku mambu-mambu iki. Mampu apa? Gurih-gurih. Ayo nyamburi. Delok Hidangi apa piye? piye? Hidangi. Sangkane ngendi? Aku kan karena ning Piye? dhuwur kuwi nek montore Pak Kasemil. Wong ini ngendi to? Wonge sajake resi-resi iwak iki. Biasane Sampeyan janji jare arep Piye? nyanyi ngono kok tak goleki. Tapi ndi to, Pak? oh teng wingking. Lah senengane kok ning mburi to. Dheke ngono kuwi golekane ning mburi. Oh, aku gah nyamburi. Gosong. Kosong. Wegah tenan. Engko nek aku oleh-oleh ora getun. Nek aku oleh-oleh. Nyamburi. Kowe oleh tak pek ngono. Ya ngono kuwi jenenge ora setia kawan ngono kuwi. Iya ora. Aku ora kok. Jane, ayo. Terus ke apa lagi? Iya, gek bubar kok. Gek bubar. Sayange wis tuwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni. Za. Oke. Yang bisa nyanyi boleh. Mbak Ani, Mbak Titi, maju Mbak. Gaya nising. Ayo Mas Yayon. Ayo toh, kaca putih isin-isin bareng. Bisa Mas Yayon? Ayo. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitku bali ning kuthamu. Sepining ati
Ion. Pak Ion. Deka Jandi. Aiza. Kelabimu kurang top ya. Bila tiada mendalam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Sesal kian menderang akhir sebuah cerita. Kini kau telah berdua, itu kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Dekaji. Spesial Bapak Ion, terima kasih Pak Ion. Para kaulah berkabar kasihnya juga kita ucapkan Wilujeng Sonten segera Bapak Ibu, para tamu undangan Sugeng Beranggaipun. Aku sayang kamu, aku cinta kamu, aku sayang, aku cinta kamu. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Deka Jandi. Aku sayang kamu, Ayo Mas Heri. sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Terlarang kita untuk saling mencinta. Wilujeng Sonten segera menika rombongan tamu undangan monggo katur pinara. Aku ngerti apa sih kok sawang. Baik, Deka Jandi. gitu.
kasih Bu Matur Sembah Ibu. Rindu wajahmu walau hanya dalam Bu Rinta, Mbak Kwena, terima kasih. Barakallah rezekinya. rinduku ini. Sayangku, ku rindu wajahmu walau hanya dalam mimpi. Obati rinduku ini.
Syukur